maning lah. Mbah. Niki niku kan mau nyuwun sangu, Mbah. Kan medun rada alak. Mana begitu berarti. Ayo, Cing. Alam dukun suku itu kenapa punya? Enggak ngerti orangnya saya lah berapa. Ayo, Ah, yang penting selamat sangu. yang pintar-pintar sama karya gitu. Kamu ya. Mana? Untuk kok wani kamu wong tua. Ora apa-apa kalau. Wah, menarik. Banyak fotonya, Pak. Ini fotonya ya. Lagune napa sih, Mbak? Angel keluarek medun. Apa njaluk dibapau? Ki Mas Tukon nang ngurimu kok jompong tuh, caloke ngono karo Tukon. Astagfirullah. Jompong caloke ojo hebat. Apa Mbak Kakung? Mbak Pemen. Mendem wedokan langsung. Wis tuwa sing mendem wedokan yo. Ajeng. Mbak turutan apa sih Mbak iki nang lega? Kok bengitan rasa sare. Oh, ditemukan sebuah kontak waro-waro. Boleh. Tak kira kowe mau karep nyampe aku lek minjem-minjem. Kok tak kira ki arep mari aku. Lah iya. Malah diumumke sithik iki kontake iki mau. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih, iki atur besok kawula nampi atur saking panitia. Mobil sinten kemawon menika ingkang ke jalan kunci motor. Monggo menika dipun pendet saking kawula. Ini ono dibite 5.000. Monggo niki nggih saged jembatan kali kula napa kali Pak Ketua ingkang sinten ke jalan kunci motor menika segera dipun ambil, segera dipun pendet monggo. Wonten Pak Ketua, Pak Yono. Kalah. Ngalah ngel. Iki kalah ya. Iki lagune napa, Mbak?